إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. خصوصا إلى جميع الأرواح في هذه المجلس وهذه المقام وغيرهم اجعله من أهل زهودك ومن أهل طاعتك يا الله ومن أهل ذكرك ومن أهل معرفتك إلى يوم الدين. شأن الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته وجماعه من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واhlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama, para sesepuh saha bini sepuh, wabil khusus Al Mukarram Gus Makhrus Ali, dan dumateng Gus Zainul, dan dumateng Habib Fuad Al Hamid ingkang kula hormati lakon kula takzimi, lan dumateng sedaya ingkang hadir ing dalam jam'iyah Nurul Jadid nggih ingkang kula hormati langkung kula mulyakaken. Monggo kita sedaya puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Ugi dalu niki kula lan panjenengan tetap istiqomah. Mugi-mugi tetap pinaringan sehat wal afiyah, lan mugi-mugi tinemune kula lan panjenengan ing dalem niki majelis mboten hanya sa'idun fid dunya, lan mugi-mugi sa'idun fil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan pengawasan kitab Aqidatul Awam. Wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi 'ishrina sifah. Fallahu mawjudun qadimun baqi mukhallifun lil khalqi bil itlaqi. Wa ba'du lan sakwise basmalah lan hamdalah. Kala wingi tentang muqaddimah kula lan panjenengan pun parek wonten beberapa kali pertemuan bahwa teng mriku pun diterangaken tentang bismillah kelawan jeneng Allah. Dados kula lan panjenengan nglakoni apa wae ismul mu'azzami pangeran sing kula lan panjenengan kenal nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Di saat kula lan panjenengan mulai memahami tentang ananing Allah, napa kula lan panjenengan iki kok kedah weruh dumateng ananing Allah, supaya kula lan panjenengan iki ngabdi tepat sasaran. Pramila kula lan panjenengan iki lek kula gambaraken kaya wong nembak. Nomor 1 iki nembak tapi luput. Tujuane padha, senapane padha, alate ya padha. Sing siji luput, sing siji tepat. Nah, sing luput napa kok mboten tepat? Ananing luput nembak mboten tepat sasaran krana mripate ketutup. Nah, tujuane padha, alate padha. Tujuane padha ngabdi marang Allah. Alate padha apa salat. Tapi mboten tepat sasaran krana mripate ketutup. Lek wis mripat iki ketutup, tandane bahwa wong iki gak weruh nang sasaran. Mripat ketutup niku sing diarani ahli hijab. Dadi mripate niki
hijab. Dadi padha-padha wong niki ngabdi dumateng Allah, antarane tutuk napa mboten, tepat sasaran napa mboten, krana nomor setunggal ahli hijab napa ahli zuhud. Di saat kula lan panjenengan niki nembak kelawan mripat sing terbuka, niku sing diarani makrifat. Nah, alate padha napa salat, tujuane padha sapa Allah. Duh, kadang wong nembak kepingin tepat sasaran pun wong melek iku lho kadang ya mbleset sasarane. Krana mboten kulino, mamula kudu dilatih. Di saat kula lan panjenengan iki kelawan terbuka hijab niki sing diarani ahli zuhud. Di saat kula lan panjenengan mempelajari bi ilmi tauhid secara syariah, kula lan panjenengan memahami kiblat kula lan panjenengan iki Ka'bah, sedaya madhep kelawan tondo Ka'bah. Tapi kiblat secara hakikat nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Kiblat secara hakikat niki pun dipahami bahwa subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci sapa Allah. Allazi iku zat asra sing laku bi 'abdihi kelawan sedaya abdi. Sing diarani zat iki sing lakuaken sedaya abdi, sing lakuaken menungso, sing lakuaken kewan, sing gedhekno wit-witan, nggih niku sing diarani zat niku wae. Nah, di saat sesebutan sing nglakokno sak jagat niki, sing nglakokno sak jagat kok ora fis samawati wal ard wa ma bainahuma, lan antarane langit lan bumi niki sebutane namine Allah. Pramila di saat wonten lakune sak jagat niki kudu eling bahwa ya iku lakune Allah. Nah, tapi Allah niku secara zahiriyah kula lan panjenengan ngeten niki bahwa Allah iku gaib. Walillahil ghaibus samawati wal ard. Ing dalam langit lan bumi niki sing gaib namung Allah. Gaib niku artine samar. Isone barang gaib, isone barang samar iki di weruhi kelawan rasakno. Contoh, jenengan semerap angin. Ya napa wujude angin? Mboten semerap. Ana godhong. Oh, iki ana angin. Apa tandane sampeyan lek ro ana angin? Iki godhong gerak iki. Nah, iki. Oh, iki ana angin. Apa tandane adem? Nah, niki adem. Terus kaya apa angin niku? Gak ero. Oh iki ana angin ngalor, kok ero? Iki bleduke mlayu ngalor. Dadi isone disakseni krana ana tondo. Nah, di saat wonten salah setunggal tiang musyrikin tanglet dumateng Rasulullah unsibulahu rabbik. Kendi pangeran niku ya Rasulullah, fa anzalallahu taala moko nurunaken sapa Allah taala kul huwallahu ahad. Jawaban Muhammad kul ngucap sira Muhammad huwa niku lek teng tafsir Jalalain khobar miturut wing huwa utawi Allah. Nah niki huwa niku secara nahwu artine jamak napa artine sekabehan utawi sekabehane Allah iku Allah ahadun kang siji. Utawi sekabehane niki fis samawati wal ard wa ma bainahuma. Di saat ana tanda makhluk laku napa kemawon ruhani niki kudu weruh marang Allah. Nah niki tanda wong sing zuhud. Dadi mripat atine iki wis kebuka, setiap ningali tondo ya iku eling nang pangeran. Salate takbir, eling gerake tangan iki kuwasane Allah. Terus mulai takbir rukuk sujud tumekaning salam, ruhaniyah tetep eling dumateng Allah. Di saat kiblat hakikat niki pun tertanam ing dalam ruhaniyah kula lan panjenengan. Kula lan panjenenganipun mulai tepat dumateng sasaran.
Dadi di saat mulai takbir, mulai rukuk, sujud tumekaning salam eling nang pangeran. Iku tondo wong sing percaya ananing Allah. Dirasi Allah qad aflahal mu'minun. Beruntung temen wong sing gada iman. Napa kok beruntung? Alladzina hum an sholatihim khoshi'un. Iso nglakoni salat, iso nglakoni ibadah kelawan khusyuk. Kok iso khusyuk? Krana ruhaniyah eling dumateng Allah. Di saat kula lan panjenengan pun tertancap sing namine nur makrifat. Dirose teng kitab Aqidatul Awam Syekh Ahmad Marzuki Al-Maki Al-Maliki ngendikan wa ba'du lan sakwise basmalah lan hamdalah, sakwise ngerti dumateng Allah lan sakwise sing dipuji namung Allah, laku napa mawon kudu dipujiaken dumateng Allah. Fa'lam moko ngerti ya sira biwujubil ma'rifat kelawan wajibe nah niki mamulo makrifat niku artine weruh dumateng ananing Allah niku hukume wajib supaya ibadah kula lan panjenengan tepat sasaran. Lek kula lan panjenengan niki mboten makrifat, mboten kelawan weruh dumateng Allah, ngabdi dumateng sinten? Akhirnya ngabdi sing diabdi lintune pangeran, salate madhep nang liyane pangeran. Nah, hajine gak ngerti karepe, tawaf niku ngelilingi kiblat. Secara syariah nggih dilampahi, Pak, di saat Zulhijjah niku. Tapi secara hakikat di saat kula lan panjenengan memahami ananing Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Gusti kula ndugi Gusti. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Kula ndugi Gusti mboten enten lintune sing wonten namung panjenengan. Di saat melayu ngalor eling Allah. Kerja eling Allah, macul eling Allah. Tak rasa-rasakno kepethuk bojo, gerake bojo, krungune bojo, ningaline bojo, sedaya eling marang Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda setuhune sekabehane puji, ana puji api, ana puji elek. Ana sing dipuji kelawan keapiane, ana sing dipuji kelawan elek, keelekane, dicaci dimaki, ya iku kudu eling dumateng Allah. Wan nikmatalan sekabehane nikmat, ana nikmat seneng, kadang ya ana nikmat susah. Dadi kula lan panjenengan niki iso ngrasakno susah tapi nikmat rikalane ruhaniyah niki eling nang pangeran. Nah, innal hamda wan nikmata laka wal mulki, laka kaduwe panjenengan, wal mulki sing nguasai saalam kabeh. La syarika lak mboten enten lintune. Dados kula lan panjenengan tawaf secara syariah lan tawaf secara hakikat niki pun benten. Tawaf Pak, haji. Teng mriku tondo bahwa di saat terakhir dikeken tahallul, dikeken motong rambut niki. Artine napa? Akale kudu di saat kula lan panjenengan tawaf sing ngene lakune Allah, sing ngene kuasane Allah, terus gak mandek-mandek, ternyata gak ono liyane sing ono namung Allah. Akal niki mboten nutup. Pramila di saat haji dikengken tahal tondo bahwa akal iki kudu nah krana gak nutup. Saiki kok akeh haji tapi akeh akale krana kiblate mboten semerah. Nah, di saat kula lan panjenengan wa ba'du fa'lam biwujubil ma'rifat min wajibin lillahi 20 sifat. Dadi kudu kelawan belajar ngawruhi marang Allah niki kelawan sifat 20. Napa mawon sifat 20? Wujud kidam bako mukhalafatun. Nah niku sak piturute niku kudu dipelajari pelan-pelan niku. Wonten teng salah setunggal kitab ngendikan kaifal imanu billahi subhanahu wa ta'ala ijmalan.
Ya nopo carane kula lan panjenengan niki iman percaya dumateng Allah secara keseluruhan, secara global. Ya nopo kula lan panjenengan niki kudu lakune makhluk niki kudu disakseni pangeran niki ya apa carane? Nah, huwa an na'taqida annallaha ta'ala mausufun. Dadi kudu belajar kelawan sifat-sifat. Nomor setunggal fallahu mawjudun. Moko Allah iku mawjudun den wujudaken. Nah, ya nopo carane wujudna Allah? Terus sapa sing wujudna Allah? Ya Allah dhewe. Mawjudun wujudahu bidzatihi. Wujude Allah iki ya kelawan zate dhewe. Ya nopo carane? Bahwa Allah niki nggak ada sifat qiyamuhu binafsih. Allah iki ngadeg dhewe. Nah, di saat kula lan panjenengan niki kepethuk menungso, di saat kula lan panjenengan kepethuk si A, kepethuk si B, ya nopo carane maujudun, mujudno pangerane? Pertama ya disakseni, Pak. Oh iki Adi, oh iki Budi, disakseni anjane makhluk. Maujudun kudu diwujudno ilinge bahwa lakune Budi, kuwasane Budi iki lakune Allah. Lah pramila lek teng kejawen wonten cipta rasa karsa. Sadurunge ngrasa marang Allah, kula lan panjenengan di saat ngadep makhluk model napa kemawon kudu eling ananing Allah. Bahwa Allah niki nggak ada sifat qiyamuhu binafsi sing saged mujudaken rasa kados ngoten niku ya pangerane piyambak. Ya nopo carane? Carane kula lan panjenengan niki kedah tafakur melalui awake dhewe. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Sapane wong sing weruh marang awake bakal weruh nang pangerane. Minangka awak iki wis dadi tondo, awak iki wis dadi petunjuk, dipelajari teko awake dhewe. Nah, di saat sak jagat niki ana tondo sing gerak, ana tondo sing kuwasa bahwa wis disakseni ananing Allah. Oh ternyata gak ana liyane Allah. Di saat ana tondo niki kuwasa napa kemawon sinten sing wujud hakikate? Yaiku namung Allah. Pramila teng Asmaul Husna wau niku pun disebut al-zahir al-ba. Sing zahir ya kudu disakseni pangeran, sing batin kaya krentek ya kudu disakseni pangeran. Lah pramila hukume wong belajar bi ilmi tauhid makrifat dumateng Allah niku hukume wajib. Nah, di saat kula lan panjenengan belajar kitab Aqidatul Awam, dasare wong sing gak ngerti supaya ngerti wonten sarai namanya kitab Nuruz Zolam. Teng Nuruz Zolam nggih ngendikan Syekh Nawawi Al-Bantani nggih niku hukume wajibuhul ma'rifatun. Wajib hukume wong iki weruh dumateng Allah. Cekap sakmenten mawon samangkin babe tentang sifat wujud. Tadi sedaya saalam dunya fis samawati wal ard wa ma bainahuma sing laku iku kudu disakseni lakune pangeran. Pramila teng Al-Qur'an ngendikan innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Nah, tatkalane wong sing iman, wong sing mukmin idza dzukirallah, tatkalane eling dumateng Allah, tatkalane zikir dumateng Allah, wajilat qulubuhum, atine iki bergetar. Nah, zahire lisane iki ngucap, ruhaniyah tetep nyebut dumateng Allah. Tapi lek tiyang niki mboten gadah iman, akhire di saat zikir niki asal-asalan sing penting ngucap. Zahire ngucap, batine ya kudu ngucap. Lah pramila botone wong sing diarani iman, wong sing percaya ananing Allah kudu bener-bener makrifat dumateng Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا رفيع الدرجات يا رفيع الدرجات يا رفيع الدرجات اللهم يا مخل المشكلات اللهم يا شافي الأمراض اللهم يا كافي المهمات اللهم يا دافع عن بليات. اللهم يا الله يسر لنا في كل أمورنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا الله اجعلنا إليه من أهل زهودك ومن أهل طاعتك ومن أهل أمانتك ومن أهل ذكرك ومن أهل معرفتك إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.